Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur, ketemu channelnya Pak Mat. Ini ceritanya Pak Mat ini kerja bakti bersama teman-teman kita ini, Karang Taruna dari kampung saya, lingkungan saya ya itu di wilayah lingkungan RT 13. Kita kerja bakti pasang bendera, gotong royong pasang bendera yang di bawah di pinggir jalan raya itu. Sama ribut. Iya, ada laporan saya lagi. Di kebetulan Agustus hari kemerdekaan ya. Agustus ini hari kemerdekaan. Kita terus memperingati HUT, hari ulang tahun kemerdekaan kita bos. Dengan cara ini bos, kita melakukan pemasangan umbul-umbul bendera merah putih. Eh, gawe namu apa ya, Bur? Bawa apa? Eh, lingkus. Woi. Wes piye, Bu? Wes aja nganu nemen-nemen kok dibabut angel, soben. Gus. Lho, lho, ngono lho. Besok mesti apa agar ngecepnya mesti jubur lho, Din. Semenak iki jeru. Lah nek jeru ki sapa ya? Ya sapa enak. Lho, lho. Kaya jowo ngono. Nek jeru ki penak. Wingko nek ngecepno ngene iki nek jeru-jeru mbeng, kowe besok angel bateke. Apa wedine gak kena anu kowe kowe besok apa gak wedine gak kena dibatek. Jadi nek ra jeru amena. Lah nek gak dikep kena dibatek kowe apa gak wedi. Nyelok tanggane no kan. Wah, wi lho. Bud nek gak kena batek jadi kon nyelok tanggane. Iya pun nyelok tangga di batak. Kan main batak. Kan main batak. Wila jadi nyuluh tangga nih jadi. Kupeng ya. Pikiran positif tak ada tadi. Jadi lah. Kingo saat tekane kilo, saat tekane gendera kilo. Pokoknya arbo gay kerep, arbo gay arang terserah kita karek kowe. Gak ale. Lagi lah bu, Den. Kalo kon sing jeru kalo jere. Lah iya toh. Mesti guyon ae mesti. Nah, sing ngemu ae ngentokno. Ora gedhe wi lho, Bur. Ora iso mlebu lho, kurang lho. Wes iki dire. Ambrok bot ning kono ndumbil kok. Ora dijojoi. Oh, dijojoi. Lah kok dijojoi. Lah kok dijojoi to? Bikin bulon aja. Sesak mlebu sedeng. Sesak mlebu sedeng. Sak telo kabeh. Sak sedeng. Coba cek piro to ki karek siji loro ten. Oh kae teko ngene Pak Yon kae bae kok. Ini kurang tokune. Terus tuku kelu duwite kok ndi? Ya menawa nek para bos-bos kuwi yang membantu. Wes iki ayo besok bateke kang. Bong bong kan dadak yang dibongi nang. Gak popo ki ben resiki. Besok ki nek anu kangelan bateke melan. Bateke kowe wale. Enggak piye? Rapu. Dok maju. Ha. Ya, apa kono Gus ya maju Gus. Ki rencana sampai sana Bos. Oh, rencana sampai sana ke lah. Ini teko kono kae jembatan kae. Lah, iki teko kono kae. Wis sak tekane iki. Lah, nek gendera iki sak mono kuwi ya wis. Oke. Pak kata lagi budal kayak piye to kae? Langsung lan mon ngono ngawur
Bapak kan lagi limo. Kilo karena sate kilo udah cepet darene kok. Rokok ini kono pak, rokok ini. Duk. Alah ceklek tenan. Kok ini gak layak berarti terangin kok ceklek. Eh, jukone sini mah enak stok. Eh, jukone le. Jukone cagak kene kok pagere Mas Edro sitok ya. Nek pagere gone Mas Edro, jare sitok. Gak layak apa trambok ubet-ubetne mbok ceklekno. Aku nek terangin ceklek kok berani to. Gak jane. Gak ganti ae, enak serepe enak. Sing ceklek-ceklek ning kono kae gak diganti. Ojo to lolo mbok coklat-coklatne malah jar ngono. Ngono kuwi lho cah-cah ki nek nyambet gawe bos. Ya ayo anak ya ini ki sik sepil wong ayo-ayo liwat iki. Kae mbah tuwek kae ning kono kae. Iku apa kae? Kayak jenis mbak jenis. Woi, arek di. Oh ya. Kiko rasa tekolor loh. Di saat tekan iki pokoknya bes. Gak. Iki nyapa tadi kok ben Agustus kok masangin iki nyapa? Eh bur, kenapa kok ben Agustus masangin ini? Yo, anu memperingati hari raya, hari kemerdekaan. Oh, hari raya kemerdekaan. Memperingati hari raya kemerdekaan jadi Burhan. Hari ulang tahun. Iya toh, ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Ki sing kepiro ki, Gus? Hah? Untuk menghormati iki sing kepiro, Bud? HUT sing kepiro? Sekitar 70-an. 78. Wis wong ya ini iki mesti wis macak wis ayu-ayu. Apa? Cek sak ngaler pisan. Po ijek gedirone. Dine ijek gak apa-apa to. Ra enak wis kuwi ngalah ngetan, Bur. Heh? Ngetan-ngetan. Iku ngetan, nggo ngetan. Kayo. Lha kamu ganti terus nih Rene tiba ya? Ijo terus nih Rene kau apa? Lha kan ijo ya terus di kono. Ayo, harus juga agak ngaji. Yo enak no. Ba ijo. Lha kan sudah kejirok aku. Ngene iki lho. Malah koyo ngene iki. Ya lu es kopi ya ke darano. Es. Hei. Bet. Ya lu es ora. Lendi ora enak noe. Kalo sing teh-teh ngono kalo jek kok. Kalo. Kalo bet. Teh-teh nek gelem bedo mok. Kok. Ben bergesek kok. Oh ben bergesek. Gak berbeda. Yo. Cek telu. So cek telu karean. Aku kandelan kok kandelan. Karek telu kono. Lah kuwi stok kono. Papat iki to jujure cagak jare. Loh bos ngene iki ya. Tong royong cacah karang taruna ya ngene iki. Iki aku ora ngongkoni butuhe bedo teko. Wegi aku ngongkoni cacah iki. Lah wegi apa bingung no ora cacah. Aku wegah ngongkon ki memo butuhmu. Teko karepmu ora teko karepmu ya ternyata cacah ya bedo teko. Pemuda lho piye. Ya. Ternyata bedo teko kabeh. Wis wis ngene iki wegah. Pokoke ngongkon-ngongkoni mau butuhe tak pek kesadarane lho Din. Iya toh? Dilalah ya bodoh eling kabeh ki mung sadar wis. Sorang anu oleh tangi iki wis. Wis turu wis tangi. Wis bangun dari tidurnya terus bodoh rene mong.
Soale PT-ne apa, Din? PT-ne apa? PT Maju Ruwet ya, Kak. Sukar Bangun Pagi. Suwek iki malah apik, lha kok dipasang ae. Eh, lha kok malah disuwek pisan lho. Ya jeneng kene to, tak nyebot iki kok. Yo wene ora usah dipasang, gua. Ganti iki. Ganti sing kuwi, Bot. Berarti kok gak kanggo anune cagake sing stok kae kok. Iya. Iya. Iya, rasa dinggo, Din, bener. Oh. Yes, bos, yes. Ini ya. Apa ini nikmat wis ngene iki. Seputar apa ki, Mang? Gotong royong. Kerja bakti masang umbul-umbul. Umbul di kampungku. Apa nih? Ya cukup goreng itu. Anu, gendere-gendere sing anu, kendian. Kendian. Lagi diganti kae. Oke, wis digo ribut. Lewi. Wis kena ora wi? Iki mengaku yo, kayak mengresek-resek neng kono kayak. Pertama sangnya aku bubuti sukat. Yes, bos ya, sangat lemat ngene ae, yes. Jarang-jarang ngeplok ya sepurane. Yo. Lemat yo rodok kampur jenengane. Repot terus arep tulakan ki ana kegiatan opo-opo. Sing anak wong meninggal sing opo, yes. Sepurane nek jarang ngeplok dene yo manteng yo ngono kae yo gak sida. Nek kono gak oleh lapak, termasuk semua anjing wong akeh. Jadi arep mancing minder ngono. Sak kolam dipancing wong sak Indonesia Raya yo terpaksa aku golek liya lah ternyata golek gak ngoleh gak oleh. Guys. Ngono ae sok lemat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.